Kula niki cok diguyoni kalih. Gus Baha niku sinten kok terkenal Pak? Kabeh wong sakniki ngerti Gus Baha. Kok sampean kok kalah kali Gus Baha? Ngoten. Kula manten tersinggung jane Gus niku. Wah. Tapi kula rem-rem sak masyhur-masyhure Gus Baha ora dipek mantu. Akale akeh Gus Baha niki Pak. Akale akeh. Kraton kula wedi meskipun kula gadah kaidah usul fiqh al mufradul mudhaf ya ummu. Ai fihi afrad, mazhab siasi, mazhab iktisadi, mazhab ijtimai. Cukup berusaha jamak. Tapi kula niki Gus Baha niki wong alim, iki jangan-jangan duwe alasan sing lebih mathok, repot kula nganti mantu kalah karo santri, gengsi aku iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila ruhi sidina wa maulana wa qudwatina Syekhina Samimun Subair. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Talipun pinten Gus ni? 30. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahil qawiyil matin. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Amma ba'd. Sebenarnya saya tidak akan menyampaikan makalah. Ini bukan makalah Gus. Ini pas saya haji bersama Gus Kamil, saya dikejar-kejar sama Agus Fathuddin dari Suara Merdeka untuk menulis kesan-kesan saya tentang Mbah Maimun. Saya tulis pakai HP, saya kirimkan, saya kirimkan, saya kirimkan. Jadi ini memang tidak sengaja menulis makalah. Termasuk yang berbahasa Arab itu juga ketika di Mekah sambil di taksi saya tulis, saya kirimkan, menjadi seperti ini. Saya di sini hanya dongeng saja, dongeng tentang Mbah Maimun. Mudah-mudahan kita menjadi tambah mahabbah kepada Mbah Maimun. Allahumma amin. Terutama kepada Al-Muhtaram Dhaifuna wa Dhaiful Jami' Mas Kiai Haji Zainut Tauhid. Marhaban, ahlan wa sahlan bi khudurikum. Kepada Syekhina Maulana Syekh Maimun Zubair, Syekh Majid kami ingkang kawula mulyakaken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika datang para sahabat mewariskan dua hal. Satu ilmu, kedua hal perilaku. Al ilmu bitta'allum wad-dirasah wal hal bisuluki was-suhbah. Dengan belajar para sahabat mendapatkan ilmu. Dengan suluk was-suhbah para sahabat mendapatkan hal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekhuna Syekh Maimun Zubair sebagai pewaris Rasulullah ini juga meninggalkan dua hal ini. Satu, meninggalkan ilmu kita min sobahin ila sobahin, mengaji kepada Mbah Maimun. Entah berapa persen masing-masing dari kita mendapat ilmunya Mbah Maimun. Wabis suluk, suluk beribadah bersama Mbah Maimun, berjamaah bersama Mbah Maimun, wirid di belakang Mbah Maimun, wasuhbah, wasuhbah aidun min sobahin ila sobah, kita mendapatkan hal perilaku. Entah berapa persen masing-masing kita mendapat percikan perilaku dari guru kita Syekh Maimun Zubair. Tentu tidak semua perilaku dari Mbah Maimun kita warisi. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun. Gharfan minal bahri aw rasfan minad diyami. Gus Baha mungkin mendapat warisan ilmu, juga mendapat warisan perilaku. Tapi yang saya lihat, perilaku Gus Baha tidak sepenuhnya mewakili perilaku Mbah Maimun. Saya juga seperti itu, yang lain-lain juga seperti itu. Tapi kalau dikumpul-kumpulkan semua ini, itu adalah gambaran dari figur utuh Syekhuna Syekh Maimun Zubair. Dan yang menarik, warisan ilmu yang diwariskan oleh Nabi kita kepada para sahabat, ada yang modelnya tidak bidirosah, tidak bita'alum. Bidirosah wa ta'alum memunculkan sahabat Abu Hurairah. Panjenengan ngaos Bukhari, ngaos Muslim, ngaos Tirmidzi, ngaos nopo-nopo, kok bolak-balik ketemu an Abi Hurairah, jarang an Abi Bakrin. Di mana Abu Bakrin? Di mana an Aliyin? Padahal ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Kok tidak ada an Ali? Angan-angan kula niki, kula angan-angan nggih tiru Mbah Maimun. Angan-angan kula an Abi Hurairah, an Abi Hurairah niki jurusan ilmu dirasah. Karena al ilmu ilmani, ilmu dirasah wa ilmu wirasah. Al ilmu ilmani, ilmun awraq wa ilmun fil adwaq. Al ilmu ilmani, ilmun kasbiyun wa ilmun wahbiyun. An Abi Hurairah, an Abi Hurairah itu jurusan ilmu dirasah, sebab Hurairah min sobahin ila sobahin ngelimpruk wonten gene emper Masjid Madinah. Sementara Abu Bakrin sahabat senior urusannya pun kathah, pun boten sempat ngaji terus. Seperti ketua pondok, kalau sudah ketua pondok kok bodoh, bablas bodone. Sebab boten sempat ngaji, urusannya macam-macam. Mbah Wi lah, Mbah Wi. Mbah Maimun ngaji mucal, oh ketua pondok sedang ngurusi anak nakal nonton. Mbah Maimun mulang, ketua pondok sedang ngurusi di pos masalah wesel. Tapi kalau yang belum senior ngaji terus, maka Hurairah dapat ilmu banyak. Tapi sekalipun Abu Bakar jarang tersebut an Abi Bakrin, tapi ada sebuah hadis Rasulullah mengatakan, kullu ma sabbahullah fi qalbi qad sababtu fi qalbi Abi Bakrin illa darajatan nubuwah. Apa-apa yang oleh Allah dituangkan dalam hatiku sudah aku tuangkan di dalam hati Abu Bakar Siddiq, kecuali derajat kenubuwan. Loh, ini yang namanya ilmu wirasah. Ilmu dirasah bitta'allum wad dirasah, wa ilmu wirasah bisidqil hubbi wa quwwatil i'tiqad. Maka di dalam konsep ilmu wirasah ada yang namanya taujih, ada namanya tawajjuh. At-tawajjuh min tarafil murid wa taujih minasyekh. Bima dzana tawajjahu ila syekh bisidqil hubb wa quwwatil i'tiqad. Maka disebutkan di dalam sebuah syair, wal mar'u in ya'taqid syai'an wa laysa kama yadhunnuhu la yahib wallahu mu'tihi. Orang jika punya i'tiqad, meyakini sesuatu, dan i'tiqad itu tidak sekedar seperti dugaan, la yahib, orang itu tidak akan rugi. Fallah yu'tih, Allah akan selalu memberi. Maka kadang-kadang ada santri di pondok kelihatan tidak kurang muncul, tapi pulang ilmunya berkah, artinya ribuan. Limadha? Sidqul hub wa quwwatul i'tiqad. Walaysa qutbun yanfa'u man laysa dhu i'tiqadin. Walaysa qutbun la yanfa'u qutbun man laysa dhu i'tiqadin. Wali kutub pun tidak akan bermanfaat bagi orang yang tidak punya i'tiqad. Ada ilmu dirasah, ada ilmu nopo wirasah. Ilmu dirasah panjenengan belajar, ilmu wirasah itu jenengan dipun sunteki ilmu dina Allah biwasitati syekh. Al-hal bisuluk wasuhbah. Mila kula niku sering saged menandai ini santri dari mana. Ah, ada tamu ke rumah saya. "Panjenengan Tegalrejo?" "Oh nggih, Gus." "Kok ngertos?" "Carane ngagem peci kalih ageman kaya Ki Rahman Khudori." "Jenengan santri Ploso?" "Kok ngertos?" "Mantuk-mantuke kaya Gus Fuad Ploso." Okay. Niki bisohbah nular. Santri kalau sudah senang sekali sama kiai, meresap ini. Ba'da ta'alluq hadasa takhalluq. Sak sampun kita pun ta'alluq dateng syekhuna, natakhallaq bi khuluqi syekhina, tidak disadari biduni takalluf. Kupluke tiru, kiai ini menceng nengen, melu menceng nengen. Sampai oleh watuk mawon tiru, Pak. Niku jare kiai. Melakune tiru. Saya lihat Kiai Mustain ini senior saya. Masya Allah. Kiai Mustain ini dulu kalau sudah mengupas Alfiyah, Masya Allah. Soko tiang sami mirengaken sedaya Kiai Mustain. Ini saya lihat seperti Mbah Maimun. Kalau sholat saya dulu lihat, kalau beliau itu iktidal, ini tangannya tidak diangkat seperti Mbah Maimun. Ciri sati sara itu kalau iktidal tangannya tidak diangkat karena terpengaruh oleh siapa? Mbah Maimun. Maka di sini kita hadir, saya tidak akan menyampaikan makalah, hanya bagaimana kita menguatkan hubungan i'tiqad mahabbah dengan Mbah Maimun Zubair. Semoga tidak hanya di dunia tapi sampai nopo akhirat. Karena apa? Mbah Maimun wafat, tapi bayang-bayang hal asrornya masih ada. Darul waliyyi idza ma mata amiratun laha minal hali abwabun wa arkan ka'annahum hadirun fiha bihayatihi yarahu man fihi irfanun wa imanu azim manasik maka masakinahum karim manazilahum wallahu hum fiha daiman sukkan. Mbah Maimun sampun sedo, tapi rumahipun, dalemipun sami amirah, tasih rame penuh bil hal bil asrar. Mila meskipun Gus Kamil ngendika bahwa ilmunya Rasul diwariskan kepada kadang-kadang bukan cucu, tapi sir wal hal ada pada cucu-cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Muncul Abu Hanifah, muncul Imam Malik, muncul Imam Syafi'i, muncul Abu Hasan Al Ashari, muncul Abu Mansur Al Maturidi, tetapi sirnya di mana? Sirnya kepada Ja'far Sadiq, pada Musa Al Kazim, pada Ali Ridha, pada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jilani, pada Sayyidi Abul Hasan Ali Asyadzili. Mungkin ilmunya, apalagi putra-putra Mbah Maimun dikenal. Kenapa Habib Anis Solo itu kalau Mbah Maimun datang beliau berdiri? Habib Anis Solo masyhur, Habib Wali Hasib Nasib, itu kalau Mbah Maimun datang Habib Anis berdiri. Kenapa? Karena hormat kepada Mbah Maimun, bahwa Mbah Maimun adalah termasuk kiai yang jarang. Kenapa? Putra-putranya semuanya min ahli ilmi. Itu sulit dicari seperti Mbah Maimun. Milo Gus Kamil ngendika kala tawadu'an minhu, andap asripun Mbah Maimun, tapi saya sebaliknya, saya berkeyakinan bahwasanya sirnya tetap ada pada putra-putra langsung. Dos pundi Mbah Maimun niku nek ndonga tawajjuh ilallah, yang terlintas pertama kali di dalam benaknya adalah putra-putra. Nek jenengan niku nomor 21 paling. Mpun kecipratan sampun, alhamdulillah. Niki. Kula menika 2003 haji bareng kalih Mbah Maimun. Satu kamar. Ini musibah. Haji kok kalih Mbah Maimun sekamar sak musibah besar kula. Nikmat tapi juga musibah. Nikmat, masya Allah, menyertai orang soleh, wali. Musibah, mboten wani turu nek Mbah Mun dereng sare. Kula capek nih pol, Mbah Maimun tesih lengkap ngadap, nggih kula ora wani munggah maring ranjang. Mboten wani salat sunat, mboten wani wiridan. Padahal kula saking griya pun nggawa kitab hizib sak kathah-kathahe, badhe ritual gede-gedenan teng Mekah kula niki. Mboten wani buka. Kula niki sangat mboten pantes wirid kok nang ngarepe Mbah. Salat sunat mboten pantes. Mboten wani qobliyah, mboten wani ba'diyah kula. Loh, akhir-akhir kula maca kitab, seorang murid. Tidak pantas memamerkan ibadahnya di hadapan kiainya. Lebih baik dia menghadap kepada kiainya ketimbang memperbanyak wirid. Loh, ngoten. Mulane Gus Bani ora patek wiridan, Pak. Ora patek wiridan. Lho, ora wiridan kok terkenal ngoten ya. Kula si tukang wiridan malah ora terkenal. Kula niki cok diguyoni kalih Gus Baha niku sinten kok terkenal, Pak. Kabeh wong sakniki ngerti Gus Baha. Kok sampean kok kalah kalih Gus Baha? Ngoten. Kula mboten tersinggung jane, Gus, niku. Wah. Tapi kalau rem-rem sak masyhur masyhure Gus Baha ora dipek mantu. Loh, niki hujah ora iso dilawan niki, Pak. Wakek konkret. Lah, kula kapan banding gojo Gus Baha nek ora saniki lho, Pak. Kesempatan ketemu. Ukuran umur niku kudune Gus Baha sing dadi mantu. Wong kula niki mriki ning dia nembe lahir. 83 saya sowan Mbah Maimun ning dia nembe lahir, 82 nembe lahir, Gus. Kula kalih Kang Mas kula Gus Suad, mantune Mbah Bisri, kalih Soleh nggih Mbah Khalil. Kula sowan Mbah Maimun saweg maos Iqna. Kula tesih kelingan babu qati'it thoriq. Ana dalan kok dibegal. Ngoten Mbah Mun niku. Ana dalan kok dibegal. Lah niku kula sowan. Lho, sowan niku pamit, niku wong telu kula sing paling cilik. Kula sing disikep kenceng niki kula kali Mbah Maimun. Ning dia tesih nembe lahir. Kula mriki ning dia sedol bola hop teng ngene ngajeng pondok. Kula wangsul, lho kula kok dingendikani. Nam iku anakku sampean mong tapi ora kena ningali. Lho, ngoten lho. Niki membeli kucing di dalam karung nih, Pak. Tapi kula niki masih ketularan cerdasnya Gus Baha. Ora ningali tapi kula golek fotone lah. Perintah sudah saya laksanakan, kata Pak. Tidak, tapi foto lah betul ningali langsung, Pak. Kula umur 32 tahun, ning dia umur 14 tahun. Ukuran sing kudu dadi mantu Gus Baha kok mboten. Mula kula ajeng damel syair anal faqiru waladul hisyami wali harimun ibnatul karimi. Oh, kata niki Syekhul Masyayikhi Abil Futuhi Syekhina Maimunin Hawil Munuhi lah. Ini Gus Baha kon dadak ora iso niki, Pak. Irtijalan kalau jamin mboten saged, Pak. Langsung lho nih, Pak. Lho, niki ilmu wirasah niki, Pak. Ilmu wirasah. Masya Allah. Ah, niki nek Gus Baha kok kula wani ngritik berarti kula sak dhuwure Gus Baha niki, Pak. Paling mboten umure, tapi Masya Allah Gus Baha niki Masya Allah kabeh wong sakniki ngerti napa Gus Baha nggih. Niki tiyang dados ageng terkenal harus menyaksikan hadza kulhu bimadatin min syekh. Niki madad saking syekh. Madad saking syekh. Mila wau menika setunggal ilmu dirasah, kaping kalih ilmu napa wirasah, ingkang setunggal hal kalih ilmu, ilmu bita'allum, hal bisuluk. Kula serat beberapa hal saking Mbah Maimun, kula serat niki. Satu, si Mbah Maimun itu figur yang tidak suka menonjolkan diri, tidak suka hatta di dalam berpakaian tidak ingin menjadikan kekhasan diri. Mila kula mboten cocok ana wong klambi putih mawon ora gelem ireng, kula mboten cocok. Ana sing ireng mawon mboten putih, kula mboten cocok. Ana sing blangkonan mawon mboten cocok. Mbah Mun itu wonten kopiah-kopiahan, wonten sarung-sarungan, wonten sorban-serbanan. Artinya kados dene junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menunjukkan kekhasan itu entah berapa wonten syai'un qalilun minat takabbur, ha ana mutamayyiz minal akhirin. Niku Mbah Maimun. Kaping kalih, hormat tidak harus mengikuti, beda tidak harus membenci. Mbah Mun hormat itu Masya Allah. Kalau kadang-kadang nih ngertos hormati Mbah Mun dateng tiyang niku terharu kula niki, Mbah. Mbah Mun niku setiap akhir tahun kula aturi rawuh teng griya kula. Niku kamas-kamas kula ingkang langkung nem niku dipurugi kali Mbah Maimun. Mbah Maimun dugi teng ngene kamas kula, sampun Yai, kamas kula mun ingkang sowan. Mbah Mun rawuh teng kamas kula. Kabeh dipun rawuhi, disangoni kabeh kula isine Masya Allah. Hormate kados mekaten Mbah Maimun. Menenggang rasa orang itu sangat tinggi. Niki perilaku ingkang mungkin harus kita sedikit-sedikit kita tiru. Tiga, di dalam fikih Mbah Mun tidak harfiah. Kadang-kadang nampak mengambil substansi dari sebuah teks. Mila Mbah Maimun longgar, kranten boten harfiah. Tiang kenteng ta'adudul Jumat boten pareng, Mbah Maimun pareng. Tiang kenteng Rebo Wekasan boten pareng. Sebab Mbah Hasyim Asy'ari fatwanya haram Rebo Wekasan. Mbah Maimun rawuh teng kene kula ngendika, "Nam salat." Lho, kula didhawuhi dadi kula niku nas saking Mbah Maimun ken salat Rebo napa Wekasan. Mila kula Rebo Wekasan dilepas kalih abah kula. Terus contoh ingkang lihat Mbah Maimun kersa ndamel patung, patung Diponegoro. Harfiah hadis ada ulama yang agak, tapi Mbah Maimun kersa. Drum band ana musike, Mbah Maimun kersa. Dadi Mbah Maimun niku jangkauanipun mboten sekedar teks syar'i, tetapi napa niku ruh. Tapi mboten kebablasan, mboten dadi kados ulil absor. Mbah Maimun lebih ke taisir daripada tafsir. Taisir dan tafsir daripada taksir dan tanfir. Niku Mbah Maimun. Mila tiang-tiang niku ngrasa terpayungi sedaya. Kula niki wingi dalu nggih ternyuh. Wonten tiyang PDI mantan polisi bengat torekoh teng kula. Niku senenge kalih Mbah Maimun, masyaallah. Kula bukan derek Mbah Maimun, nasionalis religius gitu. Jadi kula kayak keramatnya Mbah Maimun. Empat, di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Ini pengamatan kula. Saged yang sanes benten. Napa lebih kepada maslahah, tidak terlalu nopo simbolis. Contoh. Ini sama lewat. Tes. Tasih 40 menit. 40 menit iki. Mergo mantu. Ada kekhususan lah mau mantu dipakai. Kula nggih ngrasa kekhususan lho. Oh, Gus Bah teko ora padha salaman ameh amplop, kok kula diamplopi niki, Pak. Mergo mantu niki, Pak. Pun. Contoh ngeten. Niki guyon ya Allah. Nalikane Banyumas pilkada. Pilkada menika P3 dukung PDI. PDI menika wakile Nasrani Cina. Walaupun kalau menolak tegas, kalau tetap memilih ini saya keluar dari P3. Saya tidak ikut-ikutan, saya akan dimarahi banyak kiai. Wong terus niku jane sing dipilih pun dadi wakil bupati kula. Kula teng Jakarta kali Bambang Pacul, terus banyak orang usul Bambang nek jenengan sing purun langsung rekom wakil. Tapi kan kula mboten pantes wakil bupati. Lho, kula niki bingung, kula niki ngantek impen-impen naik gunung numpak truk mesinnya bodol, supirnya lebih belajar. Masya Allah, coba para teror banget nih, Pak, horor iki. Gunung dhuwur, mobilnya truk bodol, supirnya nembe nopo. Ya Allah, tang iki mesti perkara pilkada niki. Kula telepon Mbah Maimun esuk-esuk nih, Mbah, dos pundi niki, Yai, wakilipun Nasrani Cina? Ora, kowe botoh kudu menang, terusno. Kula nggih terusno mah, terus liyane pun betul ambil pusing kula, Pak. Akhirnya kok menang, alhamdulillah. Dados beliau menika di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Jane kula mboten cocok blas kali Romi, kula mboten cocok. Mangkel kula kali Romi kula niki. Tapi Mbah Maimun pancen kepada lebih maslahah yang sepuh. Kula ditakoni, Pak. Kenapa Mbah Maimun mendukung Partai Merah? Kenapa mau dekat dengan PDI? Kenapa Gus Yasin kok berbarengan dengan siapa? Ganjar. Yang takon tokoh Muhammadiyah. Kula jawab pelan-pelan. Mbah Maimun itu ya sama dengan kiai-kiai yang lain. Ingin adanya islamisasi, tapi tidak dengan cara yang menimbulkan kegaduhan. Niku Yai. Jadi masuk ke dalam pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Itu napa menika mazhabipun simbah napa Mbah Maimun di dalam berpolitik. Jadi kata Gus Bah tadi, Mbah Maimun punya mazhab politik, punya interaksi sosial, makanya judulnya dipakai jamak intisor lima madhahibi Muhammad. Kalau nggih pun angan-angan mesti takwilnya Gus Bah akan ke sana. Jadi urung pun kula pun ngecaki Gus Bah. Nggih. Jadi yujma'u bi'tibari maudu'atihi. Tapi jane pun cukup untuk saja jamak, Gus. Sebab tenggene usul fikih al mufrad al mudhaf ya ummu. Isim mufrad kok dimudhafakan niku ya ummu, umum. Jadi pun cukup. Tapi keranten sing damel judul Gus Baha, kula niku wedi kalih Gus Baha niku. Niki akale akeh Gus Baha niki, Pak. Akale akeh. Keranten kula wedi, meskipun kula gadah kaidah usul fiqh, al mufradul mudhaf ya ummu. Ai fihi afrad, mazhab siasi, mazhab iktisadi, mazhab ijtimai. Cukup berusaha jamak. Tapi kula niki Gus Baha niki wong alim, iki jangan-jangan duwe alasan sing lebih mathok, repot kula nganti mantu kalah karo santri, gengsi aku iki. Niki Gus Baha tesih duwe kesempatan ngurut kula mboten iki, Bang. Nek kesempatan kula metu ada nguyuh kok pakai kula. Akhirnya judulnya Gus Baha kula sodorkan datang Dr. Robi Kamil Al Azhari kalih Syekh Mahmud Fathi. Iki ora baen-baen ngadepi Gus Baha. Aku kudu duwe sanad sing kuat. Niku teng riko hadzal unwan idza quddima al-azhar rudda lam yuqbal. Judul ini kalau dibawa ke Al-Azhar sebagai judul disertasi akan ditolak. Tapi kalau batin, iku nek mahasiswane udah Gus Baha, Gus Baha iso-iso kalah promotore, Pak. Ngaten nggih. Niku nek mahasiswane sanes Gus Baha, Gus Baha dibantah iso kalah mangke, Pak. Ngaten. Lajeng yang kelima, di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi daripada janib zahir. Mbah Maimun itu ibadahnya janib zahirnya tidak terlalu. Salat duha 2 rakaat. Gitu nggih. Nek guru kula Mbah Dimyati niku salat duha 12 rakaat. Oh, salat tasbih dur. Mbah Maimun niku janib zahir ini sederhana. Tapi kenapa semua orang mengatakan Mbah Maimun waliullah? Sedaya mengatakan waliullah. Kula tengene Mesir, tengene putih-putih teng Mekah, hadza waliullah, hadza waliullah, hadza waliullah. Pas kula tahun 2003 haji niku wonten dokter, dosen Madinah, dokter Madinah, pusate Wahabi, ketok-ketok pintu kamar. Matur datang Mbah Maimun, "Ya Syekh, unzur ilayya." Namung niku tok. Kula takoni, jenengan saking pundi? Kula niki dosen tengene Jamiah Madinah, semerep fotone Mbah Maimun. Tengene video, tertarik. Ngene iku sing disebutaken idza bada dzukiral maula li ru'yatihi. Idza bada dzukiral maula li ru'yatihi. Wa faza bisa'di wa taqribi ra'ihi. Namung matur, "Ya Syekh, unzur ilayya." Tataplah saya. Loh, kula ni ya Allah, ana apa kok namung njaluk dipun tatap. Loh, kok ana hadis inna lillah ibadan law nadharu ila imri'in as'adahu. Inna lillah ibadan law nadharu ila imri'in as'adahu. Ada sejumlah manusia jika menatap orang, orang tetap akan mendapat sa'adah fid dunya wal akhirah. Bon, padahal zahire niku Mbah Maimun ibadah lagi sederhana nggih, Pak, nggih. Nggih, mboten, karena apa? Karena Mbah Maimun di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi. Imam Ghazali kitab Ihya awal ngendika, ngendikanipun Imam Junaid apa sinten? Orang yang membersamai saya ketika saya masih pemula akan menjadi orang baik. Tetapi kalau orang memberi saya sudah tingkat tinggi, dia akan menjadi fasik. Karena apa? Wong iku nek wis dhuwur, iki ngibadahe lahire ora pati akeh. Nggih. Kados Gus Baha niki. Ora pati wis dhuwur. Lah nek sing ndek-ndekan wis khusuke pol. Nek Mbah Mun santai mawon. Jamak gak gelem. Lah gitu. Niki dadi Mbah Maimun janib ruhi kalih janib napa? Zahir, lebih kuat janib napa? Ruhi, tapi sampai napun tiru-tiru.